Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amain anishkur li walidayk ilayal masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Ibu-ibu yang senantiasa dirahmati oleh Allah, alhamdulillah dalam suasana hujan masih kita juga hari ini bisa bertemu di majelis kita kembali untuk bertafakuh fiddin, menengok kembali apa yang disampaikan oleh Allah di dalam firman-Nya. Sholawat dan salam mudah-mudahan senantiasa tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti jejaknya sampai hari kiamat. Ibu-ibu yang saya muliakan, hari ini saya akan membahas surat Luqman ayat 14 tentang perintah Allah untuk berterima kasih kepada kedua orang tua. Mungkin ibu-ibu ada yang bertanya, Pak Usman, kan kita ini sudah tua, orang tua kita ini sudah meninggal. Mungkin banyak di antara ibu-ibu orang tuanya ada yang sudah meninggal. Antara ibu-ibu mungkin banyak orang tuanya yang sudah wafat. Akan tetapi sebetulnya berbakti kepada kedua orang tua ini tidaklah terhenti kewajibannya pada saat orang kita berpulang ke hadirat Allah. Ketika orang tua kita masih hidup, ada tuntutan dari agama itu kita untuk berbakti kepada kedua orang tua. Pun ketika orang tua kita telah wafat, agama juga masih menetapkan sebuah kewajiban bagi kita setiap muslim ini untuk berbakti kepada kedua orang tua. Sebelum saya membahas surat Luqman ayat 14 ini, saya ingin mengingatkan dulu ya, sebelum saya membahas surat Luqman ini. Tadi saya katakan, ketika orang tua kita masih hidup, ada kewajiban. Setelah orang tua kita wafat, kita pun masih tetap punya kewajiban. Banyak sekali malah kewajiban yang harus kita tunaikan pada saat orang tua kita itu wafat ya. Dalam beberapa hadis Nabi menyebut beberapa bentuknya itu ya. Misalnya di dalam sebuah hadis dari Abu Dawud, Nabi menyebut 5 kewajiban. Tapi di hadis-hadis lain banyak sekali disebut kewajiban-kewajiban yang lain gitu. Misalnya saya kasih contoh. Suatu ketika itu pernah datang seorang laki-laki tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, hal baqiya alayya min birri abawaihi abaruhuma sayun min ba'di mautihima?" Ya Rasulullah, apakah masih tersisa ada kewajiban untuk saya berbakti kepada kedua orang tua saya itu setelah keduanya itu wafat? Nabi menjawab, "Iya, na'am, iya, kamu masih punya kewajiban." Lalu Nabi menyebut di situ as-sholatu alaihima. Yang pertama mendoakan kedua orang tuamu. Wal istighfaru lahuma, memintakan ampun untuk kedua orang tuamu. Yang kedua kata Nabi, wal infadu ahdihima, menunaikan janji-janjinya. Wasilaturrahimil lati la tusallu ila bihima, menyambung silaturahim dengan orang-orang yang memang dulu sambung silaturahim sama orang tuamu. Wa ikramu shadiqihima, memuliakan teman-teman orang tuamu. Nah, ini dalam satu hadis. Di hadis lain masih banyak. Ini saya bahas dulu yang 5 sedikit sebelum kita bahas surat Luqman. Pertama tadi Nabi mengatakan ketika orang tua kita wafat, pertama kewajiban kita itu mendoakan ya Bu ya. As-sholatu alaihima, mendoakan. Jadi mendoakan. Dungakno itu kan luas ya. Di sepuro dosane, di
di apa namanya ya, dilapangkan kuburnya, diselamatkan dari fitnah kubur dan seterusnya ya, dan seterusnya. Tapi di antara rangkaian-rangkaian doa itu yang terpenting adalah tentu memintakan ampun. Itulah kenapa setelah kalimat as-salatu alaihima ada kalimat wal istighfaru lahuma, memintakan ampun untuk kedua orang tuamu. Karena dari rangkaian doa-doa yang paling penting yang harusnya kita panjatkan kepada Allah terkait kedua orang tua itu adalah memintakan ampun, jalukna sepuro itu ya, jalukna sepuro. Yang saya kira lafaz doanya pun diajarkan oleh Allah ya. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, itu ya bisa deh ya. Atau dengan kalimat-kalimat yang lain juga boleh ya. Kemudian tadi yang ketiga, setelah mendoakan, memintakan ampun, wal infadu ahdima, menunaikan janji-janjinya. Mungkin orang tua kita pernah punya nazar, Ibu, ketika beliau masih hidup, nazar opo, sampean itu hendaklah tunaikan itu. Sampean laksanakan nazarnya, Bu, nazar kepingin nyumbang apa tah, kepengin apa ya, duwe janji menapa durung sempet dilaksanakno gitu loh. Wa infadu ahdihima, tunaikan janjinya gitu. Ya, itu maksudnya. Kalau dia punya utang ya dilunasi gitu. Ya, dilunasi, diusahakan dilunasi, kasihan Bu ya. Nah, itu. Yang ketiga itu wa infadu ahdihima. Yang keempat tadi wasilaturahim illati la tusallu ila bihima, nyambung silaturahim. Jadi jangan sampai kalau sampean orang tua meninggal malah sampean malah ndak gelem nyambung silaturahim yang duluke wong tua sampean. Itu kan sering anak-anak begitu. Ya, wong tua wis ndak ana malah sampean gak gelem coba nyamai dulur kepaten obor. Lah itu bentuk anak yang kurang berbakti itu. Sebetulnya kalau kata Nabi itu yang keempat dari rangkaian tadi, ketika orang tua kita wafat, kita harusnya tetap berusaha nyambung silaturahim sama dulur-dulure wong tua, dulure bapake sampean, dulure ibuke sampean. Iku nek iso tetap nyambung, ojo kepaten obor. Itu bagian dari bakti kepada orang tua. Ini kan kalau orang tua wafat, kita itu seolah-olah merasa makin jauh, wis gak gelem sobo dan seterusnya gitu loh. Ah, itu salah itu ya. Yang kemudian wa ikramu sadiqihima ya. Yang kelima tadi memuliakan teman-temannya. Jadi kalau sampeyan itu ketemu teman-temannya orang tua, mungkin konco pengajiane ibuke sampeyan biyen, bu konco kantore, konco akrab, bu konco apane, konco kakete sahabatnya. Loh, itu kita itu kata Nabi itu disuruh itu, Bu, disuruh memuliakan. Maksudnya yo bawa si Bu Dono enggak, tetap kita Bu, kula putrane anu masyaallah pinarak teng griya ngoten, sapa nak sampean, kula putrane anu, putrane Bu anu masyaallah dadi anu duwe anak sakmene gedene ngoten nggih, dadi yo pira nduk sampean kok kaya ibuke rupane ngoten nggih. Ah, dadi dihormati, teman-temannya orang tua itu dihormati. Itu yang kelima kata Nabi itu. Nah, itu bentuk bakti sama orang tua dan ini dicontohkan oleh para sahabat ya Bu ya. Suatu ketika Ibnu Umar itu pernah tiba-tiba itu berlaku baik sama orang Badui, orang dusun yang tidak terkenal, yang dari kampung gitu loh ya. Itu sahabat itu kan. Sampeyan kok ketok yang wapi temen bawa itu padahal wong adung, Badui wong gak kenal wong Arab dusun. Kata Ibnu Umar itu kan, dia itu dulu teman baik bapak saya, teman baik Umar bapak saya. Makanya itu karena perintahnya Nabi seperti itu Ibu ya. Jadi itu. Di luar 5 yang disebut dalam satu hadis ini sebetulnya masih luas perintah Nabi itu. Misalnya bentuk berbakti kepada orang tua itu hendaklah sekarang sampai jadi orang baik. Jadi sampai niku diarani wong bekti ku nek saiki dadi wong salihah, dadi wong saleh, dadi wong bener, taat yang agama. Kenapa kalau sampean itu berbuat baik saiki dadi wong bener, iku diarani bentuk berbakti kepada orang tua? Karena dengan kebaikan sampean sekarang, patenge sampean ibadah, patenge dadi wong apik ya. Lah, itu kalau orang tua dulu punya andil di dalam bentuk kebaikan yang sampean lakukan, orang tua akan mendapat pahala kiriman dari sampean. Maksud saya begini loh Bu, dulu wong tua sampean iki kan nyekolahno sampean, mondok nih sampean, iya toh? Kadang-kadang sampai Jerawangi mangan iwak klothok, mangan saonoe kepingine sampean iso kuliah, kepingine iso sekolah, iya toh? Ditukokno klambine, ditukokno kudunge, ditukokno buku Iqra, dan sak piturute. Lah terus nek sampean saiki ana olehe dadi wong apik, dadi wong taat yang Allah. Loh, iku kan ada jeripaya orang tua. Maka disitulah orang tua itu akan mendapat kiriman pahala dari sampean itu, dari kebaikan sampean gitu lah.
Ya, karena Allah akan membalas orang itu bukan cuma perbuatannya tapi efek baik dari perbuatannya secara berkelanjutan, itu pun setiap orang akan mendapat pahalanya ya. Nah, karena itu nek kepingin balas budi wong tua saya salah satunya Bu, selain 5 yang disebutkan tadi, dadi wong apik ben wong tua sampean oleh ganjaran gitu loh. Nek sampean dadi wong ndak bener, saken wong tua iku gedekno saka-saka nyekolano direwangi biyen mangan saono itu sampean saiki dadi wong gak bener. Lho ndi balas budine sampean. Terima kasih sampean ndi. Kan melas wong tua. Bayangkan ndak nangis ta wong tua. Misale weruh anake sing di sekolahno saka-saka saiki dadi wong ndak genah, apa maneh sampai pindah agama. Aduh boleh nangis wong tua niku ya. Sedih sekali. Oh di saat sana itu butuh kiriman pahala sampean, malah kita jadi orang ndak bener. Lha ndongakno awak sampean ndak diterima nek Allah nek sampean pelaku maksiat, apa maneh ndongakno wong tua. Kan gitu. Sedih orang tua dadi wong apik nggih. Nah itu 5 disebut tadi, yang ke-6 dadi wong apik Bu, dadi wong apik. Dengan sampean jadi orang baik, kenapa juga dikatakan berbakti kepada orang tua? Karena sampean turut menjaga nama baik orang tua, gitu loh. Nek sampean saiki dadi wong apik, jenenge wong tua sampean iku katut kego apik. Makanya sampean diarani baktinya wong tua nek saiki dadi wong apik. Coba sampean dadi wong gak bener. Jenenge wong tua iki lho melu-melu kecangking. Ngerti maksudnya? Sopo sih anu anake anu kancane. Lah iku lho kenek wong tua wisan kecangking. Padahal wong tua gak tau kuwi gak bener lho Bu. Sampean dhewe. Lah iki sampe wong tua iki melu kecangking gitu loh. Makanya bentuk bakti kuwi selain tadi disebutkan 5 oleh Nabi, dadi wong apik, ben jenenge wong tua iki kegawa apik. Awak dhewe gak iso bales budi. Mosok njaga benenge wong tua gak gelem gitu loh. Mosok saiki ngetokno woe jeripaye wong tuwa nyekolahno mondokno iki gak ono itikat teko awak dhewe. Lah terus anak model opo gitu loh maksudnya. Dadi wong apik gitu ya. Sudah cukup Pak? Belum. Masih banyak gitu loh. Apa itu? Sampeyan bersedekahlah atas nama orang tua. Nah, Bu, sedekah jeneng wong tuwek. Sampeyan niku bentuk baktinya orang tua setelah orang tua meninggal itu, sampeyan itu hendaklah bersedekah atas nama orang tua. Sok-sok lali awak dhewe ngene iki. Nek duwe dhuwit ora eling wong tuwek, padahal sampean ngenggeni omahe wong tuwek. Sampean lho garap sawahe wong tuwek. Sing sampean garap iku sawahe sinten? Wong sampean gak melok tuku sawah. Enggak tuku sawah, sawahe wong tuwek, saiki lagi panen, oleh-olehan sepidak karung. Ngono lali ya wong tuwek lho padahal ndak melok tuku. Kaking maneni tok. Lho wong tuwek biyen niku wong tuwek. Ngono blas lali. Wakaf ta? Wakaf ta petang meter tanah jeneng pondok, jeneng pondok nang ndi jenenge wong tuaku. Lha iki lho wong saiki kaking ndekmo. Wong tuaku ndak ninggali sawah, Pak. Ninggali omah iku. Wong tua biyen sing sora terus keringet gawe omah iku, tuku tanah. Saiki sampean nggeni omah iki. Ngono lali. Nek ngontrak piro sak wulan omah iku. Lho ngono kan nggeni pirang-pirang tahun sampai putu-putu lah lali yang wong tuwek ngono iku. Lali ngono iku. Arek saiki ku lho Bu, jenenge mbayan gak ero. Lho blaen lho. Kuburane mbayan wis gak ero. Lah rusak iku jenenge. Padahal nang nggeni omahe mbae, garap sawahe mbae. Ya Allah. Sampai nek rezeki aja lali wong tuwa. Nek duwe rezeki aja bengong shopping. Iling wong tuwa. Saken, nemen saken Bu. Omahe sampean gene, sawahe sampean garap. Lho blas gak eling. Blas gak eling. Wong wakaf ku yo ndak kudu akeh. 2 juta yo iso. 1 juta yo iso. Wakaf iki lho, wakaf tunai kan ono ae kadang pembebasan tanah yo. Di payu akeh di ndi. Ngono tempatku ya iso nek tempat adu duwe. Akeh di liya-liyane sampeyan ya iso lah. Ya sak duwene sampeyan ya iso. Gak repot ngono. Dono wakafan tanah ya wakafan semen titip 10 sak ngono yang masjid ngono sing bangun apa sampe asuhan. Titip besi ta opo ngono. Ya nek iso tanah ya Bu ya, tanah apa dan sampe itu jane awet sampai kiamat. Saken Bu. Dulu ada sahabat namanya Sa'ad bin Ubadah mengatakan, "Ya Rasulullah, ini umi tuwufiyat, ibu saya meninggal, wa ana ghaibun anha, kula mboten menangi sedone Nabi. Ayan fa'uha sayun intasaddaqtu biha." Ya Nabi,
Apakah ada manfaatnya? Napa notok ganjarane nek kula misale saiki sedekah atas nama tiyang sepuh kula, ibu kula sing sampun sedo. Naam, iya saking nanti. Ulama sepakat nek sampean sedekah jeneng wong tuwa, niku notok ganjarane. Sing diperselisihkan ora bacaan Quran. Nek sampean maca Quran ganjarane dikirimna wong tuwa. Iki ulama beda pendapat, Bu. Nek nurut madzhab Syafi'i gak notok, nek nurut Hambali notok iku. Sampeyan maca surat Yasin, ganjarane dikirimna wong tuwa. Nek niku nek nurut Syafi'i gak iso. Tapi nek nurut Hambali iso. Ngoten lah. Lah nek sedekah kabeh ulama sepakat nek sampeyan sedekah jeneng wong tuwa niku ganjarane nutuk, pokok sampeyan ikhlas. Nggih, mangkane nun sewu kula titip aja lali. Nggih, apa maneh saiki duwe bayaran ya. Wong tuwek biyen sing mulyano. Ya nek duwe rezeki ya mbok titip-titip yang apa ta dijenengno wong tuwa ngono iku lho. Nggih, aja lali niku nggih. Wis pira 7 mau. Wis cukup, Pak. Durung. Nomor 8. Menghajikan orang tua. Nek sampean mampu membadal hajikan orang tua, tapi kudu hati-hati nggih, jangan sampai ketipu. Soalnya nek badal haji itu satu orang itu hanya berlaku untuk satu orang, karena banyak penerima badal haji ku nerima untuk banyak orang ku tidak sah. Hati-hati ya, karena iso ketipu ya. Itu nek sampean dhewe sing badalno apik, syaratnya sampean wis tahu haji ya. Nek sampean sugih badalno hajine wong tuwa, sampean hajekno wong tuane sampean sing durung sempat haji ku badal haji. Tapi ono aturane nggih, aja sampai diakali wong. Wis niku wis enggak bahas badal haji, aku dawa lah wis. Cukup, Pak. Durung. Nomor 9 ziarah kubure. Aja lali ziarah kubur. Nang omahe kuburane wong tuwa. Aja omahe dinggeni sawahe digarap, kuburane gak tau disambang, sukete sampai sakmene. Pathokane sampai ilang. Yo anak opo? Monggo nyang kuburan. Pak tiyane gak oleh tak nyang kuburan. Oleh, sing gak oleh sapa? Oleh. Sing gak oleh kan zawaratul kubur. La'anallahu zawaratul kubur. Sing gak oleh ku nyang kuburan sampean ku lebay. Lebay ku terlalu berlebihan. Bendino nyang kuburan, nangis-nangis kusa-kusa. Lah iku sing gak oleh. Nek sampean wong wedok ziarah kubur, nyang kuburane wong tuwa, iki gak apa-apa. Sing penting gak gelek-gelek, gak sampai melalaikan kewajiban, terus di kuburan gak sampai histeris. Gak apa-apa, Bu. Wong yang kuburan itu perintah dalam rangka selain kita mendoakan orang tua kita yang meninggal juga untuk mengingat mati. Kan ngono ya, Bu ya. Nah, jadi ono kewajiban akeh lah sampeyan nek wong tuwa pun sedo. Nomor 1 as-shalatu alaihi ndongakno, nggih. Loro wal istighfaru lahum, njalukno sepura wong tuwa sing pun wonten, nggih. Nomor 3 wal infadu ahdihima, nggih, nunekno janjine, nunekno nadare, nggih, wong tuwa, nglunasi utange, nggih. Terus nomor 4, silaturahim allati la tusallu ila bihima, nyambung silaturahim ambek dulure wong tuwa. Aja malah kepaten obor mbek dulure wong tuwa. Nggih, wal ikramu sadiqima, ngajeni kanca-kancane wong tuwa. Biyen nek duwe kanca biyen diajeni, nggih. Napa? Dadi wong apik, sebab niku termasuk jaga nama baik orang tua. Ya wong tua ben oleh ganjaran. Napa maneh mau? Sedekah atas nama orang mau eling, nggih. Terus apa lagi, Pak? Tadi apa jenenge ziarahi kubure. Badalno haji wong tua, nggih niku termasuk ziarahi kubure. Lah niku kewajibane sampean songo, Bu. Nek wong tua ndak ono iku sampean sik duwe kewajiban songo. Songo mau iku. Ayo. Wong tua ndak ono kewajibane sampean songo, ya. Nek wong tua sik ono, Pak. Jago kubur ndak, ganti 3. 1, patuh perintah orang tua selama perintahnya bukan maksiat atau kedzaliman kepada sesama manusia. Itu wajib patuh. Kudu itu. Tapi nek isi kedzaliman, Bu, gak oleh dipatuhi. Perintah wong tua iku nek isi kedzaliman gak oleh. Misale ngene, ana arek lanang yang ibuke dikongkon megat bojone padahal bojone gak salah. Iku gak oleh dituruti iku. Sebab iku isine kedzaliman. Ngoten nggih? Pegatan bojomu, ibu ndak arep ngono. Tapi ndono salah sing wedok. Lah iku arek iku ndak wajib patuh. Justru nek patuh iku salah. Ngoten lho maksudnya nggih. Jadi kalau orang tua masih hidup, perintah ke-9 tadi, kewajiban ke-9 itu ndak ada. Menjaga kubur lho, Bu. Kan 9 tadi. Sing nomor 9 ziarahi kubur. Lah nek wong tua sik urip kan berarti yo gak ziarahi kubur. Apa, Pak? Ganti patuh wong tuane sik ana berarti nek diperintah kudu
manut, kecuali perintahnya isi maksiat. Sampeyan dijak nyang Gunung Kawi, jak nyekar nyang kono jaluk-jaluk nyang dukun-dukun, nah sampeyan ndak oleh melu, iku maksiat. Itu isine perintahe wong tuwa kedzaliman. Misale ngene, wong tuane sampeyan niku isine ngene. Kon kudu nurut ibu, kon aja nyamai bulikmu, ndak wawu ibu ambek bulikmu. Sampeyan ndak oleh nuruti ya, ndak oleh nuruti wong tuwa, sebab iku perintahe salah. Sampeyan dikongkon medhot silatur, ndak oleh nggih. Kon aja nyamai kok, aja wawu kon, sengit ibu. Ndak oleh Bu ya, karena mutus silatur. Ndak oleh ya, perintah-perintah seperti itu ndak boleh ya. Terus apa? Kalau tadi Bu, tak tulis saya ben ndak eling sampean. Tadi kalau orang tua mati ya, Bu, satu apa? Mendoakan ya. Dua, memintakan ampun. Empat, menunaikan janji, menyambung silatur. Nah, terus memuliakan teman-teman, terus menjadi orang baik, gitu ya. Apa mana? Bersedekah atas nama orang tua. Nah, terus apa mau? Badal haji, terus apa? Menziarahi kubur. Kalau orang tua masih hidup berarti ini kan tidak ada. Diganti satu, mematuhi apa? Perintah. Mematuhi apa? Nah, kecuali isi perintahnya maksiat atau kedzaliman. Dua, menghormati. Menghormati itu luas ya Bu ya. Mulai teko omongan, sikap, itu kudu omongan misalnya. Ya ojo ngomongnya kasar nyamung tua. Surat Al-Isra ayat 23. Itu bentuk menghormati mulai ucapan, perbuatan. Itu luas sekali. Gak oleh ngentut ngarepe wong tua, gak oleh, gak sopan. Ngentut ngarepe wong tua, gak oleh Bu ya. Medikang ngarepe wong tua. Omong nyengol-nyengol, gak oleh Bu, nyengol-nyengol. Nyengol-nyengol. Kaya tawon ngentup ku jenenge nyengol-nyengol. Apa sih? Ini jenenge nyengol-nyengol. Bu ngono gak oleh. Ya itu termasuk tidak menghormati. Kalimatnya dia apa? Apa mana mbok sepo imma yablughunna indakal kibaru ahaduhuma fala taqul lahuma uffin. Jangan mengatakan saja tidak boleh. Muni yang tuwek ra iso. Ya dan seterusnya ya. Bentuk menghormati sampai dikatakan waqfid lahuma janahadzulli minar rahmah, rendahkan sayapmu kata Allah. Ngasor orang tua itu bentuk menghormati Bu ya. Luas lah, aku ndak bahas iki dawa. Aku kate cerita surat Luqman. Iki sik apa sih? Pembukaannya ya. Pembukaan sih aneh iki. Iki wis setengah jam iki. Pembukaan ngelingno sampean, nek sampean iku sakjane duwe kewajiban, ngono lho Bu. Masih wis wong tua wis ndono, luwe-luwe wong tua sik gitulah. Kewajiban wong tua urip iku iki selain dari yang ini tadi yang 8. Ini Bu, patuh. 2, menghormat. Nek ditimbali wong tua kudu semaul, gak oleh menengahi. Masih sembahyang sunah kudu dibatalno, sembahyang wajib gak oleh ya. Yang terakhir menafkahi Bu, nek wong tua wis gak kuat nyambut gawe, sampean gak oleh menengahi. Ya. Kewajiban menafkahi itu bisa muncul dari 3 sebab. Satu, dari hubungan nikah, zawaj. Misalnya wong lanang belanjani bojo. Loro, milkun, kepemilikan. Misalnya sampean kudu ngekei mangan kucingnya sampean, ngekei mangan manuke sing sampean apa jenenge? Kurung. Sampean ngekei mangan iwake sing ono di akuarium, iku wajib Bu. Sebab iwake sampean kurung. Lah sing telu kewajiban niku nafkahi iku dari jalur qaraabah, dari jalur hubungan kekerabatan. Lah Allah menetapkan kewajiban bahwa kewajiban menafkahi itu ditetapkan pada orang yang hubungan nasabnya paling dekat. Nah, hubungan nasab orang tua yang paling dekat itu adalah dengan anak. Jadi nek wong tua gak mampu, gak kuat nyambut gawe, sampean duwe rezeki, duwe kaya, wajib anak belanjani wong tua. Ngingoni wong tua niku wajib. Ya, niku kewajiban, nggih. Pun niki kula sekedar ngelingno. Insyaallah sampean wis paham masalah iki karena sering diterangno, nggih. Dadi nek sampean wong tua mati ana 9 kewajiban, nek wong tua sik urip, selai totalnya itu 8 ditambah 3 11. Tapi keperencanaane ombo ya Bu ya, menafkahi ku opo anu iku dawa. Aku ndak nerangno iki pengantar tok. Saya hanya ingin mengingatkan bahwa apapun keadaan kita hari ini, maulah orang tua sampai sudah wafat, maulah orang tua sampai masih hidup, maulah orang tua sampai satu wafat satu hidup, sampean masih punya kewajiban. Itulah kenapa hari ini saya bahas surat Luqman ayat 14.
Sebab surat ini, ayat ini ngelingno sampean. Nek sampean iku duwe kewajiban. Saat ini aku masuk yang materi. Saat ini aku masuk yang apa, Bu? Mau ngasih mukadimah ya. Mukadimah itu setengah jam. Bu nyanti gosoknya kok ndonok, Bu. Gosoknya tisu ya, Bu. Nggak poes gitu tisu. Bu, aku kecepetan ngomongnya, Bu. Iya, Bu awes kecepetan. Waktunya 1 jam lah, aku nggak cepet nggak nutuk ya, Bu awes. Iki kula tulisno ayate. Surat Luqman, nggih Bu nggih. Ayat pinten, Bu? Oleh buka mriku. Dadi nek sampean engko maca surat niki pas surat Luqman dieling-eling penjelasane. Pun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Gusti Allah dawuh, wa wasaina wasiat ingsun as'al insana ing manungsa biwalidai kelawan wong tuwa lorone hamalathu bobot selirane umuhu sapa wong tuwa wedoke wahnan ala wahnin sora ndukure repot wa fisaluhu fi amin lan nyusoni lahu ya fi amain ing dalem 2 tahun. Anes kugli mongko syukur ingsun mongko syukur sira marang ingsun wali tek lan marang wong tuwa ingsun marang wong tuwa sira ilayal masir marang ingsun sira kabeh padha bali. Pun Allah mengingatkan, Bu, tadi kewajiban kita kepada orang tua untuk berbakti tadi. Kalau kita perinci tadi ada 9, kalau orang tua mati, kalau orang tua masih hidup ada 11. Walaupun perinciannya dari 11 itu masih panjang. Kita itu sebagai anak itu loh, Bu, sebagai orang itu sering lupa. Makanya di sini Allah mengingatkan wa wasainal insana, wasiat ingsun yang menungso. Pertama dari kata wasiat saja. Gusti Allah ini nggawe kata wasiat untuk mengingatkan sampean. Apa maksudnya? Apa sing badhe didhawuhaken teng sampean? Iku dudu perkara sepele. Wasiat itu hanya digunakan untuk kata-kata yang sifatnya sangat luar biasa penting. Sampeyan nate wong biasa loh dalam keseharian, sampeyan krungu kata wasiat itu biasa digunakno sinten? Wong kate sedo. Nggih napa nggih? Diarani wasiat kan biasa wong kate sedo karo temen terus wasiat yang anake to, Bu. Lah nek wong wasiat yang anake kate mati kira-kira apa ana wong tuwa kate mati wasiate ngene.
Pesene sepele-sepele kan ndak kira. Nduk, ojo lali yo ngentas memean. Ngono. Gak ono nggih. Jegere wasiat iku mesti isine gak main perkara yang sangat penting. Ya. Nggih. Mosok ana wong tuwek kate mati wasiat terus nduk ojo lali ya patenono kompo ki ndak kira. Pasti urusan itu penting. Maka ketika Allah menggunakan kata wasiat, aku wasiat lho menungso lho ya. Artinya iki sing diomongno iki Bu, dudu main-main iki, perkara penting iki. Saking pentingnya sampai di beberapa ayat itu disebutkan, kata ini diletakkan setelah tauhid. Wa budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini diletakkan setelah perintah bertauhid itu. Saking pentingnya, maka Allah sampai bilang, aku wasiat. Loh, wasiat Bu, berarti omongannya gak main-main. Loh, nek omong wasiat berarti ojo sampai lali. Ada orang mau mati, nek wasiat kan berarti dia sebentar lagi mau mati. Ini pesan artinya kan tidak boleh dilupakan Bu. Maka ketika Allah mengatakan aku wasiat yang menungso, tegese apa sing badhe didhawuhaken iki sampean mung sampai lali. Wa wasaina linsana, ingsun wasiat yang menungso. Menungso iku teng Quran disebut macam-macam. Aku kan sering cerita di pengajian. Nek Gusti Allah nyebut menungso iku insan, itu maksudnya manusia dalam konteks sebagai pelupa. Nggih napa nggih? Dari kata nasia. Nggih, menungso iku kan di Quran ana sing disebut nas. Nas iku dari kata uns, lawan dari kata wakhs disebut basar. Nah, nek Gusti Allah nyebut sampean insan, itu maksudnya dalam konteks sampean itu sebagai pelupa. Aku wasiat yang menungso sing duwe sifat lali gitu. Dari kata nasia insan iku lali, sampean iku duwe sifat lali. Wong ngene iku pengajian diterangno ngene iki sak jam, akhire metu tetek kuno ya lali ngene iki lho. Kesok nyang wong tuwa ya nyengol-nyengol maneh ngono iki lho. Mben duwe dhuwit ya lali omonganku mang ngono iki lho. Ya Allah, lali sampeyan. Kadang ndak lali pikirane, lali atine. Lali atine. Kan wis tak critakno, lali ku ana loro, ana lali pikiran, ana lali atine. Lali pikiran ngene lho Bu. Aduh nyang dhuwitku mang yo tak sekek endi? Iku lali pikiran. Ngerti sampean ya? Nek lali atiku duduk ngono, lali atiku sampean kowe nek nyang wong lanang kudu sabar misale. Wis eling ayate innallaha ma'asabirin. Tapi nyang wong lanang kono mulai jam 11 bengi dhuwit ndak nggowo. Iku sing takon, wong ngamuk nyang wong lanang. Ilang sabare. Saiki tak takoni, sampean opo lali ayat innallaha ma'asabirin? Mboten, sing lali apa Bu? Nek pikirane eling, iku ana tulisane di tembok innallaha ma'asabirin. Tu aku mulai jam 11 bengi. Waduh Bu, lali innallaha ma'asabirin. Sing lali pikirane napa apane? Atine nggih. Semanten uga. Napa sing badhe didhawuhaken pangeran iki? Sampeyan sok-sok niku ndak lali pikirane. Sing lali apane? Wah, nek sampeyan niku duwe kewajiban 11 macem nyang wong tuwa. 9 macem kewajiban nyang wong tuwa nek wong tuwa wis ndono umur. Tapi sampeyan niku lali, dudu lali pikirane, lali atine. Gusti Allah dawuh wa wasaina wasiat ingsun al insana yang menungso sing duwe sifat lali, lali pikiran, lali atine. Apa iku? Biwalidayhi, kelawan wong tuwa lurune. Ndak disebut dikeken nopo. Gusti Allah mek ngomong ngene, Bro. Aku temen pesen ya, yang menungso sing duwe sifat lali. Marang masalah wong tuwa lurune. Ndak ana disebut niku. Napa Pak? Teng ayat liya wis saking disebut. Nggih. Surat An-Nisa 36 misalnya disebut sampeyan niku sakjane dikengken napa nyang wong tuwa? Wa budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini. Dikengken napa nyang wong tuwa? Ihsan. Berbuat apa Bu? Nggih, berbuat apa Bu? Ihsan. Ihsan. Surat Al-Isra, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Gusti Allah wis netepno kewajiban yang awakmu, ojo menyekutukan Allah dengan sesuatu pun, dan ingat kepada kedua orang tuamu, kamu harus berbuat ihsan. Di ayat ini gak wis disebut, gak disebut, wis sering disebut di ayat ini, gak usah disebut.
Gusti Allah wasiat yang sampean sebagai makhluk sing duwe sifat lali, marang wong tuwa loro. Nek sampean duwe kewajiban berbuat ihsan. Apa ihsan niku, Bu? Bu, ihsan niku apa? Hah? Bu, ihsan niku apa? Sampeyan dikangen ihsan wong tuwa. Sakniki kita takoni, ihsan niku apa? Muni baik terjemahane TK, Bu. Bu, bukan sekedar baik. Ihsan itu apa, Pak? Ihsan itu melakukan yang terbaik. Duduk sekedar berbuat baik. Ingat, Bu, ihsan maknanya melakukan yang terbaik. Jadi Allah wasiat, sampean punya kewajiban kepada kedua orang tua, entah orang tua masih hidup atau masih sudah meninggal, sampean harus melakukan yang terbaik kepada kedua orang tua. Sebetulnya Allah itu mewajibkan melakukan yang terbaik itu dalam segala sesuatu, Bu. Duduk nang wong tuwa tok sakjane lho. Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in. Gusti Allah iku mewajibno sampean berbuat yang terbaik atas apapun. Aja iku, Bu, sampean mbele PT ae niku dikon ihsan kok. Apa ihsan maknane, Bu? Melakukan yang kata Nabi, fa idza dabahtum, lek kowe mbeleh ae, mbeleh PT utawa mbeleh wedhus, fa aksinu dabhah. Berbuat ihsanlah di dalam penyembelih. Bu, mbeleh PT ae awak dhewe dikongkon ihsan. Apa ihsan? Melakukan yang terbaik. Apa kata Nabi? Falyuhid disafratahu. Hendaklah dia menajamkan pisaunya. Falyurih dzabihatahu. Hendaklah dia membuat senang hewan sembeliannya. Bahkan nyembelih saja, Bu, kita disuruh melakukan yang terbaik loh, Bu. Maksudnya nek nyembelih ku nek iso yo lakukan yang terbaik. Jangan menyakiti hewan. Ladine ngasano, seneng nang kewane, ojo dibeleh PT iku ndek ngarepe PT liyane sing kate dibeleh. Maksudnya ngene lho, Bu, iku ana PT misale, sampean boleh PT didodono ngarepe PT iku. Iku kan saken, Bu, ketok, aduh aku marine dibeleh. Iku dalah sajane. Lho sampe ngono Pak Agung. Iya. Lek mbeleh PT ae dikongkon ihsan, melakukan yang terbaik. Apa maneh mulang, apa maneh golek ilmu. Oleh ilmu ya kudu ihsan, kudu melakukan yang terbaik, disimak temen, diniati sing bener. Ojo nglamun ae, aja omong ae. Mulang ya kudu ihsan, gak oleh saka gelem, ya Bu ya. Terus sak piturute, ya dadi wong wedok kudu ihsan, dadi kepala rumah tangga wong lanang ya kudu ihsan, dadi anak ya kudu ihsan. Bahkan lek nyang sapi, nyang wedhus sampeyan dikongkon ihsan, opo maneh nyang wong tuwa. Ihsannya sampean, kata para ulama itu, haruslah melebihi tuntutan batas kewajaran. Jadi ihsan itu maknanya melakukan yang terbaik, bahkan kalau bisa, bukan kalau bisa kepada orang tua itu melebihi tuntutan batas kewajaran. Melakukan yang terbaik orang tua, ihsan. Apa bentuknya? Omong ihsan, yang terbaik sama orang tua. Nek sampean ngomong yang atasan itu boso, yang orang tua berarti gak oleh nguku. Ihsan kudu yang terbaik. Lah iki kan diwalik. Nek nyang wong aja cek sopane, nggih Jeng. Nyang wong tuwa ngoko, berarti gak ihsan, gak terbaik. Dia kan terbaik, nek sampean mangan sate, wong tuwa kudu mangan sate. Oh, iya sampean mangan sate, wong tuwa mangan tempe. Gak cocok, dudu ihsan. Yang terbaik, omongan, perbuatan yang terbaik. Bahkan baiknya sampean baru mencapai taraf ihsan kepada orang tua. Nek sampean melakukan hal yang melebihi tuntutan batas kewajaran. Tegese sampean dikatakan ihsan kepada orang tua. Nek sakjane sampean itu sudah layak debat kepada orang tua, sampean pun bahkan ndak debat. Bayangno, Bu, sakjane sampean iku iso debat, tapi sampean gak gelem apa, Bu? Debat. Itu yang disebut melakukan melebihi tuntutan batas kewajaran. Wong tua ngomong ini, wong jadi sekolahnya ndak pati dukur ya, Bu ya. Wong tua kan ngomongnya kudu sekolahnya kan ndak dukur. Lah sampean ngomong so sarjana, ngomong so pengalamane ombo, iku masih iso debat, ojo debat. Baru ihsan namanya. Tolong Pak, tolong melakukan melebihi tuntutan batas kewajaran saya.
Kalaupun situasinya layak marah, sampean pun baru dikatakan ihsan. Nek sampean gak ngamuk nyong tua, padahal sudah layak marah. Seandainya mampu berdebat, sampean pun tidak mendebat. Itu dulu dilakukan oleh Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu lah wong pinter, Bu. Pendiri madzhab Hanafi loh, Bu. Jeneng asline Nu'man bin Thabit. Ulama nomor 1 di Kufah. Di Kufah itu nomor 1. Suatu ketika itu ibu ngene, Bu. Gila ihsan jenenge, ihsan iku ngene, Bu. Ibu iku ngene. Nu'man. Nggih, Bu. Oh, Jawa ngono. Aku kate takon masalah agama. Nggih. Wegah aku takon awakmu. Aku kate takon yang Umar bin Dar kae, yang Umar bin Dar. Umar bin Dar ku ulama di Kufah. Derajate ni sore Imam Abu Hanifah. Ibuke ngene ngene. Aku kate takon masalah agama aku. Terno aku nyame Umar bin Dar. Nggih, monggo kula teraken. Ditekno Bu nyame Umar bin Dar. Sadurunge ibuke mlebu, kan Abu Hanifah mlebu dhisik nyang Umar bin Dar. Kaget Umar bin Dar, ulama gede, Bu. Ulama gede teko. Loh, napa sampeyan temu iki? Aku ngetekno ibuku, ngetekaken ibu kula. Ibu kula niku badhe takon perkara nyang sampean, perkara agama. Ya Allah, lah kula niki lho napane sampean. Kan ada derajate kan pinteran sampean. Ya Allah, ludah ibuku kepengin takon nyang sampean, butuh nyang aku. Badhe takon nopo? Takon masalah ngene. Waduh, kok mboten ngerti nggih masalah niku. Jelasno ngene ae kok ngene. Tapi ojo cerita teko aku. Oh, si Umar bin Dar bahkan ndak ngerti masalah itu. Sing cerita sama Bu Abu Hanifah. Terus ibuke dilebokno. Wis terus takon kan ibuke. Nggih, Syekh, Kyai, niki kula takon niki. Oh nggih Bu, anu. Oh, nggih. Mulai wis akhire terno dijawer. Kula Umar bin Dar pinter rak kaya awakmu. Meneng ae Bu ngene iku Bu. Coba sampean dikonono. Iku lho aku pang sing wadani sing kuwi. Waduh ngono. Iki jenenge ihsan Bu. Sajane iso mbantah tapi ndak gelem. Iku jenenge ihsan. Uwais Al-Qarni iku tabiin Bu. Uripe sakjane sak jaman mbek Nabi, tapi sampai ndak ketemu Nabi saking bektine wong tuwa, sampai dungane makbul iku saking bektine wong tuwa. Dadi sampeyan nek kepengin duwe karomah, iso sampeyan dikek karomah nek wong tuwa iku bekti. Uwais Al-Qarni iku wong jaman Bu. Ibuke wis sepuh. Kepengin lunga kaji. Jaman iku sik ndodok kendaraan ya Bu ya. Ibuke wis lumpuh, kepengin lunga. Nek nurut akal secara hukum fikih wong ibuke gak kuat mlaku. Kan mosok dipeksano. Kan cukup bae Uwais Al-Qarni sing badalno hajine, sing gedeni hajine lho Bu. Ndak digendong, dicengklek. Bayangno sampean. Dicengklek Yaman Mekah sapi. Dicek umpama sampean ngene ibuke slumpuh, njaluk lunga kaji kowe. Bu, sampean macem ae ndak kuat yen aku. Wes kene Bu ayo tak cengklek. Masyaallah dicengklek. Ngono kate gak mandi dungane sampean. Ngono kate ndak mandi dungane sampean. Kate ndak mustajab, njaluk apa nyang pangeran ndak dijabah. Wong ngono nyang wong tuwa karo mae ngono iku. Bektine wong tuwa kaya ngono iku. Jere para ulama, sampean durung tutuk derajat ihsan. Nek sampean sakjane layak ngamuk, tapi sampean iku sampean baru sampai derajat ihsan ku nek sampean berhak ngamuk, tapi sampean ndak. Ibaratnya jaga para ulama, wong tua sampean ngising di dhuwur meja makan, sampean baru dikatakan ihsan nek sampean gak muring-muring. Iso kira-kira ngono. Nutuk kira-kira. Durung karuan, ngaku ayo gak kuat nek ngono. Kula cerita ngene duduk berarti kula wis apik nggih, kula nggih akeh kelemahane padha ae salah nyong tuwa nggih akeh. Bu, berarti wong tuwa sampean wis masak payah-payah, mulai isuk sampai beduk sampean masak kapi degeng ndek pawon, wis disiapno ndek meja makan. Wis kage enake, sampean metu diluk nang warung. Ibuke sampean sing pun sepuh ning lho pekun, dapat ndak menek nang meja makan, dapat ndak ngengek teng mriku. Sampai mulai teko warung wagut, ibuke metengkring Bu, ndek dhuwur meja makan. Napa Bu? Ngengek. Mulai kan Nduk. Nggih Bu. Aku ngising kene ya Nduk ya. Enak Nduk garing. Sampean ihsan iku ndak ngamuk. Bayangno Bu.
Ihsan iku sampean ndak nggih Bu tutukaken. Mungkin kula rezeki. Ndak ngamuk sampean nak ibu ngengek nek kene nak. Mboten ngamuk. Njenengan tutukaken kula rezeki. Apa ana sampean kok ndak ngamuk ibu ngengek nek kene. Wong iki sampean masak iki akeh sego, Bu. Biyen kula ngengek teng dodone sampean, teng pupune sampean, teng tangane sampean. Jenengan mboten nate ngamuk. Kula ngengek teng dodone sampean, sampean mboten ngamuk. Lah sakniki kok kula kate ngamuk nek sampean ngengek ndek dhuwur meja. Wong lagi ngengek dhuwur meja. Sampeyan tutukaken kula rezeki nggih. Iku lho Bu ihsan niku, Bu. Kuat sampean ngono iku. Iku jenenge ihsan. Nek sampean iso ngono, barokah uripe sampean. Hebat sampean iso ngono. Kula cerita dudu berarti wis iso yo padha ae kadang ngomong tuwa yo. Ya aku yo menawa sampean iso nyen kewajibanku nyampekno. Saya lanjutkan ya Bu ya. Bu. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahdin. Apa ose Bu sampean kok diperintah sampai koyok semono yang wong tuwa? Sebab wong tuwane sampean bobot sampean niku sora ndukure sora. Sampean sing tau bobot mesti ngrasakno. Bobot niku sora ndukure sora. Nggih napa nggih? Nggih. Jojok-jojok mangan ndak enak. Ya Bu ya. Sora. Wong lanang arek enom, arek remaja maca ayat iki sakjane kudu diterangno sebab ndak tau kok rasane bobot. Makane nglamak nyomong tuwa wedok edeng. Ndak tau kok rasane bobot. Babarno gubrak getis setengah mati, selip mati niku. Larane paling loro niku. Ngono lagi babarno padahal mati. Ngono iku sing dipikiri anake. Anakku ya apa selamat apa ndak? Oh, aku selamat. Bu, bedane itu. Niki anak sampean selamat. Sumpah nang rasane loro wis gak anu blas. Iku lho saking kasih sayange wong tuwa iku. Wahnan ala wahnin. Wis to Pak tutu. Wa fi soluhu fi amin. Nyusoni rong taun wong tuamu ya. Gusti Allah. Kok kate gak gelem ihsan kowe. Kok ngon basa wong tuwa gak gelem. Kok wakaf sedekah jeneng wong tuwa gak gelem. Gak eling kowe wong tuamu bobot saka kaya ngono. Gak eling nyusoni awakmu rong taun yo. Awakmu, dagingmu, sikilmu, tanganmu cokol teko banyu susune. Lali kok nyong wong tuamu saiki. Dipengenno nyong Allah, Bu. Napa kok dilengno semene? Sebab seringkali banyak anak merasa tidak harus berbuat baik kepada orang tua. Itu karena kadang-kadang orang tua itu tidak jowo. Lah iki Bu, perlu tak elingno ya. Kalimat ini mengingatkan itu juga. Banyak anak merasa punya pembenaran, tidak bekti yang wong tua, sebab wong tua tidak jowo. Padahal agama mengatakan yang sebaliknya. Wong tua sampean tidak jowo yang sampean dilarang balas tidak jowo. Apa sakjane mosok ndak Jawa ngono lho Bu. Kok ndak Jawa dungo ta Pak? Ndak ada maksudnya ndak Jawa iku ndak anu ngono Bu ya apa ya wis istilah iku lah paham ya maksudnya. Ya Pak Jawa dungo ya gak. Gak Jawa iku gak anu lho Bu ya. Ngene Bu, tak ceritani sampean. Kan sering anak itu Bu. Jangankan orang tua mati, wong tua urip iku gak mau kalau yang wong tua. Gak gelem, nomor HP-ne diblokir. Mau yang wong tua wegah, wong tua sik urip iki lho. Apa Pak? Rumangsa wong tuane biyen ndak Jawa. Sampeyan apa kok ndak gelem nyame wong tuane sampeyan wegah? Apa ibu nek dum-dum warisan gak adil. Ngono. Nah, iku. Ibu dum-dum warisan gak adil. Masa iya mulai biyen menyene iku adikku tok lho sing meno mulai sik kuliah aku ndak dikuliahno adikku dikuliahno aku biyen rabi ndak aku sampean mek diselameti ndak dikuadene nek adik asih celukno kuadene Kiki Salon ngono Bu aku ndak pati diurusi wegah aku nang ibu ngono Bu rumangsa ndak duwe kewajiban bekti rumangsa wong tuane gak Jawa. Apa sampean kok ndak anu yang bapakne sampean bapak lho biyen aku mbek ibu sik cilik ku ditinggal. Bapak itu kan rabi.
aku sik cilik, ibuku iku aku sik bayi, sik babakan umur seminggu. Dapat ndak rabi maneh bapakku. Rabi wong Probolinggo, rabi mbek bojo enom. Aku mbek ibu ndak diurusi. Ibuku sampai dodol lawan manteng sampai swara. Bapak ngono mendak Jawane. Aku ndak tahu disambangi, aku ndak ditelikuri. Saiki semper kate njaluk rumah aku kere po. Bu, akeh napa ndak kayak ngene, Bu? Apa sampean yang bapakne sampean kok aku nek eling bapak biyen sik nome keras men. Aku tuh wis ndonok lekene dikamplengi yang bapak. Wong mulai bengi ngono waduh dijulek-julekno aku Mbak biyen niku. Duwamu aku. Wong aku mek mulai bengi ngono lho Mbak, asu aku sampai dikuamplengi. Aku nek eling ngono iku wegel aku yang bapak. Lho ngono Bu. Banyak anak itu merasa punya pembenaran untuk tidak berbuat baik kepada orang tua karena merasa orang tuanya itu tidak benar, tidak berlaku yang semestinya. Apa kata agama? Apakah boleh kita membalas jahatnya orang tua itu saat orang tua sudah lemah dan tidak mampu lalu membutuhkan kita membalas dengan keburukan yang sama? Jawabnya tidak. Seandainya wong tua sampean dolim nang sampean gak Jawa pisan, mbok wong tua lanang mbok wong tua wedok, terus wong tua sampean sepuh, sampean tetap wajib bakti. Bukan berarti begini ya ini ya, nek wong tua sampean dolim terus sampean sik enom koyo ngene didolimi sampean oleh menengahi iku ndak. Misalnya sampean kate dipeksa rabi mbek wong ndak genah, ya oleh nolak. Sampean dipeksa kongon pegatan mbek bojo padahal bojo ndak salah, oleh nolak. Karena Allah melarang kedoliman. Sing dimaksud Allah ngene Bu, wong tua sampean mbek sepuh, boto nyang sampean. Wong tua sampean biyen kurang apik, ya mbok kereng, mbok nyang sampean ning njaluk-njaluk ndak pati dituruti, mbok kadang nyang anake kadang kurang adil, mbok macem-macem lah. Loh, sampean iku ndek agama iku lho Bu, gak oleh bales saiki iku gak oleh. Sampean tetep kudu bekti nyang wong tua. Aturane ngono, Bu. Sampeyan mung takon, kok ngono, Pak? Pertama, supaya sampean ingat ini. Kadang-kadang ini yang pertama ya. Kadang-kadang opo sing sampean anggap wong tua gak bener iku, kadang-kadang yang pertama seringkali hanya muncul dari persepsi sampean. Sampean misalnya ngarani wong tua ndak adil, iku kadang-kadang hanya muncul dari anggapan sampean. Sakjane wong tua iku wis ning sampean pikirane iku gak adil. Oh masa iso Pak? Lho niku kan diceritakno surat Yusuf ayat 8. Dulu kan Nabi Yusuf sing kan sak dulur 12 Bu. Sing 10 iki lho. Ngene ngene Bu. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah. Inna abana la fi dhalalim mubin. Yusuf ambek adikne Benyamin iki nemen disayangi yang bapak. Padahal awak dhewe kayak sing gede-gede sing golekno pangan keluarga. Kok iso Yusuf ambek Benyamin tok sing disayang mbek bapak? Bapak iki gak bener kowe. Padahal bapak iki nabi, Bu. Nabi Yakub. Mosok ana nabi ndak adil yang anak. Ngono 10 anake ngomong Nabi Yakub gak. Lho nek Nabi Yakub iso diarani ndak adil. Padahal nabi nang anak. Lah sering-sering anak iki nganggep wong tua gak adil, padahal wong tua sakjane apa, Bu? Ning anak ngomong gak adil. Gak adil. Masa ya gak adil. Kok iso gak adil sih, Mbak? Lha apa? Nek adik nek duwe biyen nikah kok digedhek-gedhekno nyawa di gedung wadine apik, aku ndak diselameti. Padahal waktu iku wong tua sampean tepak ndak duwe duit. Wong tua sampean ndak duwe nemen ndak duwene Bu. Aku duwe anak loro. Sing barep iki Bu, zamane aku susah, sunat. Ojo sampe, ojo maneh Bu. Nanggap reok atau nahap salehu. Ngundang wong 10 ndak kuat. Bu, ngundang wong 10 gak kuat. Anakku iku gak tak selameti, gak tak walimahno. Sing barep sing saiki kuliah iku. Sampeyan gak nyongko, "Wo, Pak Usman kuat biayai kuliah." Mosok ngundang wong 10 gak kuat. Zaman iku gak kuat. Nekane wong 10 gawe jeneng abang, ndak kuat saking ndak duwene upek. Lah terus sunate ya apa, Pak?
tak pelokno sunat masal. Aku sing kok sampean saiki koyo ngene iki, ndak weruh sampean zamane anakku sing barep sunat. Tak pelokno sunat masal. Saking ndak duwene dhuwit ke bayar dokter, anakku isin kancane boleh ndak sunat-sunat. Iku lho Bu. Lah umpama saiki anakku sing wedok sih, marine kabeh tak gedhe-gedhekno, tak sewakno kuwade sing 20 juta. Terus anakku misalnya ngomong, iki misalnya anakku sing bareng ngomong, ayah biar gak adil, aku sunat wae, ndak dislameti, adil saya. Bu, sebetulnya bukan saya itu ndak adil, tapi karena waktu itu saya ndak punya uang. Jadi kadang-kadang persepsi buruk orang tua itu kepada orang tua hanya muncul dari pikiran kita sendiri. Itu pertama. Pak, aku biar nek jaluk-jaluk ndak tahu dituruti yo. Wegah saiki. Gak tahu dituruti aku jaluk-jaluk. Padahal orang tua ndak nuruti sampeyan iku jaluk sepeda gak dituruti. Iku karena saking sayangi. Mas nek jaluk sepeda mesti dituruti, Pak. Aku ndak dituruti. Iku sakjane karena saking sayangi anak wedok dieman-eman. Yo anak wedok. Nek anak lanang tiba, raine bablas sik payu kok akeh duwike. Nek anak wedok tiba numpak sepeda kaine bablas, payu apa ndak anakku. Loh, saking sayange iku lho sampai ndak ditukokno sepeda. Tetapi awak dhewe aduh. Sampe nganggep wong tuwa kereng keras. Wah, aku mulai jam 10 bengi, Pak. Aku dikamplengi biyen. Loh, iku kadang saking sayange, Bu. Saking sayange. Saking emane sampean wedi lapo-lapo. Mulai jam 11 bengi sampean ditempeli kucine kapok nyene wedi jane. Cuma kita nganggapnya orang tua itu tidak adil, orang tua kereng. 2. Kenapa kita kok tidak boleh, Pak? Meskipun orang tua zalim itu kita membalas keburukannya itu. Selain yang pertama bahwa seringkali apa yang kita sebut kedoliman orang tua itu hanya persepsi kita. Yang kedua, karena agama ini memang tidak membolehkan sampean membalas kejahatan seperti itu. Ini loh Bu, sampean gak paham ini. Nek ana wong nglakoni elek yang sampean, agama iku ndak oleh sampean balas elek. Ngerti maksudnya? Nek kisos oleh di agama, nek sampean dipendung wong ndak salah, sampean oleh nuntut yang hakim balas mentung, oleh. Sampean dibacok ndak salah, sampean oleh balas dihadap keputusan hakim. Iku jenenge kisos. Tapi agama tidak pernah memberi hak sampean nek wong berbuat jahat yang sampean, terus sampean membalas kejahatannya. Itu ndak ada dalam agama. Misal, kalau takon, ada si A memperkosa anaknya si B. Si A memperkosa anaknya si B. Anak wedok B diperkosa A. Bolehkah si B membalas memperkosa anaknya si A? Tidak boleh. Sampean dirasani kancane. Weru dirasani kancane. Saya kalau takon, oleh enggak sampean balas ngrasani? Paham maksudnya? Nah, sakniki wong tua sampean gak Jawa nyang sampean. Wong tua sampean gak Jawa. Oleh napa mboten sampean sakniki bales gak Jawa nyang wong tua? Gak oleh. Paham maksudnya niku? Lah terus apa, Pak? Soal keburukan orang tua sampean tidak akan lolos dari perhitungan Allah. Nek wong tua sampean ndak Jawa yang sampean biar ndak di sekolahno gak diurusi, dia harus berhadapan mbek hisabe Allah besok. Sebab sampean iki amanahe wong tuane sampean. Wong tua duwe kewajiban. Nek wong tua sampean yang sampean gak Jawa, gak tanggung jawab, gak tau nyekolahno sampean, gak tau ngurusi sampean, besok dhek kadep-kadepan mbek Allah. Ndak iku lolos iku. Mesti besok dijalui tanggung jawab, dihukum mesti yang Allah. Tidak ada manusia yang bisa lolos dari kejahatan, tidak bisa, Bu. Tapi sampean tidak diberi hak untuk membalas itu. Sing balas iku hake Gusti. Sampean dibebani kudu bekti. Wong tuamu gak Jawa, ojo balas gak Jawa. Bekti yo. Soal gak Jawane wong tuamu, kowe gak tau dingoni, gak tau sekolahno, ditinggal sik cilik, aku sing bales. Sampean tidak diberi hak menjadi hakim. Bu, hakime iku Gusti Allah. Nek wong tua sampean gak Jawa, sampean saiki tetep bekti yo. Lawanan nafsu. Soal wong tua sampean gak bener, besok Gusti Allah sing bales.
Ditakoni besok nang Gusti Allah. Ya apa kewajibanmu? Kenek besok. Nek salah sampean, sejemane takonane, ya apa kowe nyang wong tuamu? Wong tuamu gak Jawa, aku ngongkon oleh balas Jawa, ndak Jawa apa ndak? Aku kan ngomong ndak ngono, kan kudu ihsan nang wong tuwa. Ya apa kelakuanmu? Ya takonane siji. Lah karena itu saya katakan, kalaupun wong tua gak Jawa, sampean tetap harus berlaku baik, berbakti tetep Bu. Karena sampean tidak diberi hak menjadi hakim oleh Allah. Sing balas kelakone wong tua iku siapa, Bu? Allah. Yang ketiga, kenapa sampean tetap harus baik sama orang tua meskipun wong tua itu gak bener? Karena fakta bahwa wong tua sampean itulah cikal bakale sampean, bahwa wong tua itulah yang telah mengandung sampean selama 9 bulan dan menyusui sampean selama 2 tahun. Fakta itu, satu fakta ini saja sebetulnya Bu sudah cukup harusnya membuat sampean mampu berbuat ihsan. Tegese ngene maksudnya Bu. Kenapa Allah sebutkan gini? Wis rek, sajane ojo mikir liyane. Kowe mikir kowe dibobot 9 wulan, terus dilaing, terus gak dikenyutno kali, gak dibuak di pinggir embong. Bu, nate semerap bayi dibuak di tong yo. Nate krungu bayi ditekaknya wong tuane. Sampeyan ditekak apa ndak ambek ibuke? Ambek bapake ditekak apa ndak? Fakta itu saja harusnya sudah cukup kata Allah. Nek kowe sakniki bales budinya wong tuamu, masih wong tuamu gak Jawa, masih wong tuamu gak adil, masih wong tuamu ku biyen kereng. Fakta kon lahir procot gak ditekek, gak dikenyot kali, gak keguat ndek tong sampah, gak diuncalno ndek. Bu, semerap napa mboten sing krungu critane bayi dikonono men. Sampeyan dikonono apa ndak? Lah nek wis eling ngono sakjane lho Bu, sak jahat-jahate wong tuane sampeyan saiki, sak ndak Jawa-Jawane. Ilingo sampeyan gak ditekak waktu bayi, gak diguak di tong sampah. Umpama sampeyan diguak di tong sampah, gak mati. Urip poe sampeyan urip koyo ndono maknane. Kehilangan jati diri. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Sampeyan saiki lho ndak ngono. Fakta sampeyan dibobot 9 wulan. Kata Nabi, umpama sampean dilatih lukanya orang tua untuk membalas teriakan, satu teriakan ibu sampean saat dia melahirkan, itu pun tidak cukup. Bahasanya Nabi, umpama sampean wong tua sampean loro, sampean dilatih lukai, sampean kanggo bales teriakan ibu kita saat melahirkan, itu kata Nabi sik ndak iso nutup dia. Ini maka kata Allah, satu fakta iki lho rek. Ibumu mbobot iku saka di atas saka 9 wulan. Kowe disusoni iku 2 tahun. Iku wis coba bales model ya apa kowe? Kok muni aku gak kudu bales, wong tuaku lho gak Jawa. Fakta kowe gak ditekek, gak dibuat di tong sampah wis kudune kowe nyadeng nek kowe kudu bakti. Soal jahate wong tuamu ben aku urusanku. Aku sing bales kata Allah. Kowe gak usah melu-melu, aku hakim, kowe dudu hakim ngono iku. Ah gitu lho maksudnya. Dadi aja sampean Bu nuwun sewu nggih, nek wong tua biyen ndak Jawa, wong tua rabi maneh, sampean gak dikeki donya. Oh, aja bales Bu saiki, bene Gusti Allah sing bales. Gusti Allah swadil, gak ira lolos. Sampean tetep wajib bakti. Ayat ini ditutup kali 10 menit, kali 5 menit tak tutup. Ngantuk napa mboten iki? Grebeken apa ndak? Nek grebeken ya wis tak terusno. Kok akeh sing mulai grebeken ae. Oh ya wis. Wis, waktune kali 5 menit tak singkat. Sajane didawakno ya dawa, Bu. Wis, tak singkat ae. Ayat niki ditutup napa? Perhatikan, Bu. Ayat niki ditutup napa? Coba perhatikan. Ayat niki lho ditutup napa? Anishkurli wali walidai ilaiyal masir. Anishkurli matur kesuwun nyang aku. Syukur nyang aku. Syukur ku maknane apa, Bu? Matur kesuwun nggih. Syukur ku maknane apa? Matur kesuwun. Mangkane sampeyan nek wong Arab ngakene matur kesuwun apa? Syukron. Nggih. Syukron. Syukur itu maknane matur kesuwun. Allah dawuh, nek kowe wis sadar fakta ini, saiki jeng Allah anis kurli matur kesuwun nyang aku wali tek nyang wong tuwa loromu. Mbok sik urip mbok mati, duwe matur kesuwun. Syukur nyang aku
nang wong tuwa loromu. Ilayal masih nang aku kowe besok bakal balik kudu tanggung jawab masalah kewajiban iki. Ilayal masih bakal balik kalau nang aku. Tak jaluki tanggung jawab masalah iki kata Allah. Kenapa Pak ini dirangkai seperti ini? Kata Allah, ingat, syukurlah kepadaku dan kedua orang tuamu. Matur suwono nang aku nang wong tuamu. Kenapa ini digabung begini Pak? Ini Bu. Pertama, Allah ngingatno. Sebagaimana manusia banyak tidak berterima kasih atas kebaikan Allah, begitu pula banyak manusia sering tidak berterima kasih atas kebaikan orang tua. Sik kula takon, kebaikan Allah sama sampean banyak apa ndak? Sampean dikai urip kok ngene jangkep irunge kupinge ndak ciri gak picek gak budek iso mangan enak duwe bojo duwe omah kaapiane Allah iku nyang sampean peparinge Allah nyang sampean kebaikannya Allah itu begitu banyak ngono sok-sok manusia iku gak duwe matur suwun semono uga akeh anak lali nyang matur suwun nyang wong tuwa. Padahal wong tuwa nyekolahno mulai cilik, gedhekno mulai cilik, dodol rujak sampe nyekolahno anak. Begitu rabi wong tuwa blas gak direken. Duit dikekno bojone kabeh. Semono uga. Kaya menungso akeh lali nyang keapiane Allah, akeh anak lali nyang kewajibane keapiane wong tuwa. Anis kurli wali-wali tek matur kesuwun nyang aku kowe, nyang wong tuamu. Sebagaimana kebaikannya Allah sering disalahpahami, banyak juga manusia itu menyalahpahami kebaikan orang tua. Coba, kebaikannya Allah lah sering disalahpahami. Sampeyan dikongkon kudungan, iku sakjane Gusti Allah iku karepe apik napa mboten? Apik nggih. Sampeyan diperintah ngene, dipengi ngene, dipengi ngono. Kula takon, niku kanggo sampean napa kanggo Allah? Kanggo sampean, Gusti Allah gak butuh sajane. Sampeyan dikongkon kudungan niku ya cikne sampeyan terhormat. Kok duduk kaya mumutan ndono buntele ngono iku ndono ajine. Ya ta? Ben ono ajine sampeyan niku ben ndak dadi pandangan liar mata laki-laki, martabat sampeyan terjaga. Sampeyan ndak oleh mangan ngene, barang haram iku tujuane ngene, sampeyan ndak oleh. Semua perintah Allah itu demi kita. Larangan Allah juga demi kita, tapi sampeyan menungso iku sering salah paham dan kebaikannya Allah itu. Banyak manusia mengatakan hukum Allah itu tidak manusiawi, hukum Allah tidak relevan, hukum Allah itu menghalangi hak asasi manusia. Sama begitu pula Bu, wong tua kadang ngatur anak Bu, iku sajane ya kanggo keapiane anak, tapi anak gak matur kesuwun malah ngarani wong tua jahat. Loh, anaknya ndak oleh dolanan game. Kok niki lho? Dolanan game e. Sakjane iku keapian anak apa keapian wong tua, Bu? Kanggo anake. Tapi anak kan ngomong, "Woi, Bu, notot tuh, buatmu ngono, Bu." Sampean ndak oleh bergaul ambek si Pulan. Sakjane wong tua iku apik, Bu. Ragu si Pulan ku gak bener. Tapi sampean nganggepe, "Wih, Bu, pancene wasih ngono." Wong ndak oleh bergaul wong sebagaimana kebaikan Allah sering disalahpahami oleh manusia. Begitu pula banyak kebaikan orang tua disalahpahami oleh anak. Matur kesuwun rek nyang aku, matur kesuwun nyang wong tua. 2. 3. Sampeyan tidak bisa disebut syukur nyang Allah nek dorong syukur nyang wong tua. Syukur nyang aku, syukur nyang wong tuamu. Maksudnya sampeyan dorong diarani syukur nyang Allah nek dorong syukur nyang wong tua. Apa maknane syukur, Bu? Matur kesuwun. Sampeyan dorong diarani matur suwun nyang Allah nek dorong iso matur suwun nyang wong tua. Nabi ini nate ngendika ngeten lho Bu, Nabi niku. La yaskurullaha man lam yaskurin nas. Gak iso diarani wong syukur nyang Allah, wong sing gak iso syukur nyang menungso. Tegese ngene, sampean gak iso diarani syukur nyang Allah nek sampean durung iso matur kesuwun yang wong sing dadi perantara sampeyan nikmat kepada sampean. Contoh, saya kula takon, Gusti Allah ngekei nikmat yang sampean. Nikmat apa wae? Apa jem leger-leger teko langit? Mboten nggih? Ketika Allah memberi nikmat kepada hamba, pasti dilewatkan makhluk lain. Benar apa nggih?
Contoh, kula dikai ilmu nahwu. Dikai ilmu nahwu. Apa ilmu iki jeblok-jeblok teko langit? Kan lewat sosok makhluk tertentu yang ditunjuk oleh Allah untuk menjadi perantara sampainya nikmat ilmu itu kepada saya. Sopo? Guruku Ustaz Sobri. Nek Gusti Allah ngajari aku nahwu lho Bu, ngekei nikmat ilmu nahwu. Iki kan lewat guruku. Sopo jenenge? Ustaz Sobri. Sing saiki ndono umur iku. Lah, aku durung diarani syukur nang Allah atas karunia ilmu sing diparingno nang aku. Lek aku gak duwe matur kesuwun nang guruku Ustaz Sobri. Sebab ilmu sing diparingno aku iku gak jemblek teko langit. Ngono lho Bu. Dilewatno makhluke Allah. Saniki kula takon, dari sekian banyak makhluk Allah di muka bumi, siapa yang paling banyak menjadi perantara sampainya nikmat Allah kepada sampean? Jawabnya adalah orang tua. Betul apa enggak? Mongko sampean ndak iso diarani syukur nyang Allah. Nek sampean gak iso matur kesuwun nyang wong tuwa. Wong tuwa iku lho Bu. Ya bener Gusti Allah sing ngekeki sampean rezeki. Tapi sing budal isuk mulai sore nyambut gawe nyopir sampai sore macul di sawah. Ya bener rezeki teko Allah. Tapi mosok rezeki ku panganan dirogolno teko langit yang Allah. Kan wong tuwa sampean sing nyambut gawe isuk sampai sore. Kan ibu sampean sing adang sing ndulangno nyang sampean. Lha terus kok sampean saiki lali nyang ngene iki. Diarani matur kesuwun nyang Allah sing ndi nek sampean ndak matur kesuwun nyang wong tuwa. Itu maksudnya Allah. Anis kurli wali walitek. 3, 4. Anis kurli wali walitek. Matur kesuwun nyang aku nyang wong tuamu. Maksudnya kowe gak iso syukur nyang aku nek durung iso syukur nyang wong tuamu. Iku maksudnya Bu. Sampean gak iso syukur nyang Allah nek nyang wong tuwa durung iso. Mungkin sampean bingung, tak terangno ben paham. Gusti Allah akeh keapiane yang sampean, ngekei sampean rezeki, ngekei sampean perlindungan, ngekei sampean bimbingan, lan sak piturute. Tapi Allah itu tidak bisa kita lihat. Orang tua menjadi perantara sampainya itu kepada kita, bimbingan, rezeki dan seterusnya. Tapi bedanya orang tua bisa kita lihat. Betul apa betul? Allah tidak bisa kita lihat ya. Orang tua bisa dilihat apa enggak? Bisa. Maksudnya kisah Allah ini. Sing nomor berapa? Lek nyang makhluk sing berjasa nyang awakmu terus menungsane ketok ae kon gak iso matur kesuwun. Apa maneh nyang aku sing gak ketok? Paham maksudnya? Sampeyan kan ketok wong tua Bu. Saiki wong tua sampean soro, bapake sampean wis ngene-ngene. Tangane sing biyen golekno pangan sampean, saiki wis ngene, wis ndak kuat anu. Wong iku lho ketok, menungsane iku lho ketok. Yo ketok dhewe sampean. Fotone yo ana sampean digendong sik cilik. Tangane ibuke sampean, saiki wis keriput, rambutnya wis putih, mripate gak pati ketok. Tangane iku sing biyen dulang sampean nyewoki sampean. Lho nek barang tangan sing sampean nyewoki sampean bendino iku lho. Barangnya ketok, sampean gak iso matur kesuwun, padahal barangnya ketok, wong tuane sik ono lho iki. Apa maneh yang Gusti Allah sing gak ketok? Ono maksudnya Allah iki. Lah yang wong tuamu sing ketok ono ning ngarepmu iki lho. Sing mesti saya akeh fotone ono, videone ono. Rekamane ono, ceritane dulurmu ya ono nek kon ben dirumati sik cilik, mbabakno wong tuamu saka sampai operasi sesar. Lho, iku barange ketok. Kon kok iso gak duwe matur kesuwun? Lah nek yang barang ketok kon gak iso matur kesuwun. Apa maneh nang aku sing gak ketok jare Allah. Anis kurli wali walitek. Ilayal masih ilingo, kowe bakal bali nang aku besok jare Allah. Kowe kudu tanggung jawab atas semua yang aku perintahkan ini. Ilayal masih. Jam 5 pupas. Wes. Nek didawa-dawakno maghrib ya Bu ya. Ya iso. Sampeyan meneng iki macam-macam. Bisa jadi grebeken ya. Bisa jadi kok suwe temen saya Pak Usman ceramah iki saya. Iso. Iso meneng aduh Pak Usman pedhek-pedhek kok wong ngamuk ya iso. Ya iso sampeyan ngene iki eling kabeh. Eling kabeh salahe. Bu, eling kabeh apa? Ya iso ae ngono. Ya mbok aku gak berak metani atine sampean. Kewajibanku nyampekno, aku dhewe durung dadi menungso durung bener. Bu, nek wong tuwa sampean sik ana, saiki pol-polno. Nek wis ndono kok wong tuaku nangis tok Bu getun, aku ketok guntinge mak nangis.
ketok klambine nangis. Bendina Bu nangis aku Bu. Dek kene aku ndak nangis, aku ndak nerangno bojo nerangno ayat iki nangis. Iku wis tak nangis dhisik aku di embong mau. Wis tak dhisik. Wedi nangis ketok sampean. Ketune pol Bu. Ibu saya ku seneng keliling-keliling ngambake dulure. Aku biyen mek koncoku dielingno, tuku montor us. Klencerno ibumu. Aku aduh montor aku gak iso nyopek kok gak belajare. Disekeki ndi montor ku. Dudu ndak kuat tuku montor, ya kuat tuku montor elek-elekan jare Bu. Waktu iku Bu, aku ndak tuku montor. Saiki getune masalah Bu, wong tuaku ndoro umur. Durek awake. Lho karo tuku montor ngono nyenengno wong tuwa kok gak tak lakoni. Aku nangis Bu getun iki. Ngene kate nangis maneh aku. Ya Allah. Pun nek tiyang sepahe sampean sik wonten pomok durung getun kaya kula. Pol-polno. Nek pun mboten enten elingo sik wonten 9 kewajibane yang sampean sing kula terangno ning ngarep mang. Nggih? Wis Gusti Allah wasiat ngoten teng sampean niki ngelingno sampean tapi luwe-luwe nek jane niki ngelingno awakku dhewe. Nggih? Sakjane iki aku yo dudu anu sampean sakjane termasuk ngelingno awakku dhewe. Nek aku saiki sik tetep duwe kewajiban 9 macem nyang wong tuaku. Sing aku tak terangno. Muga-muga sing titik niki ana manfaate sampean kabeh didadekno anak sing bekti nyang wong tuwa. Nek wong tuwa sik ana nggih njaluk sepura, nggih njaluk ridane. Diarani wong tuwa ridho niku nek wong tuwa ku mongso ndak getun duwe anak sampean. Nggih, wong tuwa ndak getun. Ojo sampe wong tuwa sampe mongso getun duwe anak sampean. Ojo sampe Bu. Nek wong tuwa sik ana wis pol wis usahane ojo sampe duwe pikiran untuk aku getun duwe anak kono. Ojo sampe. Nek wis ngono blaen Bu. Kayak kok barokah kowe sampean. Nggih? Ha itu wis. Nek wong tuwa mati sampean rumangsa biyen ngelamak, rumangsa gak Jawa, ojo putus asa teko rahmati Allah. Surat Az-Zumar ayat 3 Allah dawuh ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kawula-kawulaku sing biyen melewati batas nyang wong tuwa ngelamak, saiki wong tuane mati kaya getune, gak oleh putus asa. Iso dicoba dibales maksudnya tetep berusaha. Cek nek Gusti Allah sing biji, 9 kewajiban nang lakonono. Nek biyen rumangsa nyang wong tuwa kurang bekti, kurang apik, 9 kewajiban tadi usahakan yang mampu bisa dilaksanakan. Innal hasanati yudhibna sayiat. Muga-muga kelakuane sampean sing apik, getune sampean masalah iki iso nggosok kesalahan-kesalahan ngelamake wong tuwa biyen. Muga-muga. Gitu ya Bu ya. Wes, saya kira itu kita tutup dulu dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi yukafi'u mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimi 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ampuni kami ya Allah, kasihani kami ya Allah. Jika Engkau tidak kasihani kami tentu termasuk orang-orang yang rugi. Allahumma fir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah ampuni kami, ampuni ayah ibu kami, kedua orang tua kami yang telah mengasihani kami ketika kami masih kecil. Ya Allah ampuni semua dosa-dosa mereka, lapangkan kuburnya, selamatkan mereka dari adab kubur, fitnah kubur maupun siksa neraka ya Allah. Allahumma ya Allah, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyibah. Kami mohon ilmu yang manfaat, rezeki yang berkah, amal yang diterima. Allahumma a'inna ala dzikrik wa syukrik wa husni ibadatik. Ya Allah, tolong kami untuk bisa memperbaiki mengingat nikmat-Mu, mensyukuri karunia-Mu dan mengingat kebaikan-kebaikan-Mu serta memperbaiki ibadah kami kepadamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.